Perusahaan Indonesia. Satu lagu spesial buat yang di sana ya. Kamu baca bersari bosku. Aduh, iya Thomas. Iya deh. Nginin. Alma Professor Blessing. Orang jogetnya, jogetnya maksudnya. Goyang yuk. Mulo sliramu wis tak aturi ya. Golek bojo sing tresno welas sejati. Apa kasane sliramu digawe loro. Ora urung saiki dadi rondo. So kape iki ora perlu diketuni. Jajiku biar aku saku ngenteni. Kowe lan aku moga dadi jodohne. Ra kena prawane tak enteni randane. Jika orang yang sampai yang sabar nyenteng. Se ingatane tresno suci. Sing tak suwung sing gede pangapurane. Anggap tresno bebojoan se. Alba Bravo Enterprise. Tresno walah sejati. Pungkasane sliramu digawe loro. Ora urung saiki dadi rondo. Let's go. Sing. Kape iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sakung ngenteni. Kowe lan aku moga dadi jodohne. Rakeno prawane tak enteni randane. Si orang nyono sampe ganjel tak ganjel. Aku diyakane tresno tulus lan suci. Si suwon sing gede pangapurane. Aku tresno bebojoan selawase. Anggap
Situ Rondo, koleksi yang bertanya sudah hadir bosku.